Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Tahiyatan thayyibah wa ihtiramatan hasanah para ulama, asatil, tokoh masyarakat, unsur pemerintah, semoga sedanten dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, wabil khusus sahibul hajat al mukarram, kakang kula Kang Haji Mulyadi, keluarga besar kang lagi ngewentenakan acara walimatul arus, kita doakan semoga sahibul hajat beserta keluarga besar di Sungai Panjang umur, sehat wal afiat. Segala biaya yang dikeluarkan semoga diganti oleh Allah dengan pengganti yang berlipat ganda dunia akhirat. Kedua mempelai Ananda Muzoharoh kelawan Ananda Ahmad, kita doakan semoga dipanjangkan umure, dipanjangkan jodone, diberikan kehidupan yang sakinah, mawaddah, warahmah, serta diberi keturunan yang soleh dan solehah. Amin ya Rabbal. Mokotan mali bapak-bapak ibu sing hadir, mudah-mudahan rumah tanggani sakinah. Amin. Apa sih Bu Aji sakinah? Sakinah ikut tentrem. Tidak ada percekcokan, tidak ada pertengkaran, tidak ada keributan. Bu, ning kamasan ane laki sing laki rabini ribut baik. Ning kamasan ane laki sing tukar baik. Geger baik. Isuk geger, sore geger, bengi geger, subuh-subuh matelas maning. Barang ditung anak ya anak limang lusin. Nggih tanggih. Itu ciri khas rumah tanggane wong kamasan. Nggih tanggih. Tapi mudah-mudahan berkat pengajian si pengniki, mudah-mudahan sedanten rumah tanggane sakinah. Amin ya Rabbal. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjain. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjain. Jir Allah, dari segala sesuatu aku ciptakan berpasang-pasangan. Ning dunia ke segala berpasangan Bu, langit pasangannya apa? Darat pasangannya apa? Panas pasangannya apa? Lanang pasangannya, wadon pasangannya lanang. Lamun anak lanang pasangannya lanang, arane salah pas. Lamun wadon demen wadon, arane salah pas. Sing pas, sing bener pasangan iku lanang karo wadon. Nggih ta nggih? Wong lanang juga terbagi roro Bu. Anak lanang sing soleh, anak lanang sing toleh. Anak lanang sing pinter, anak lanang sing pinter lawannya apa Bu? Apa sih Mang? Pinter lawannya bodoh. Anak lanang sing cerdas, anak lanang sing goblok. Anak lanang cerdas, anak lanang goblok. Anak lanang pinter, anak lanang bodoh. Lanang sing cerdasku tetengere apa? Pengen uning taboten Bu, ciri-ciri lanang cerdas. Pengen uning taboten ciri-ciri lanang cerdas. Hakun alaqil. Allah kan Bu. Ih menang baik. Pengen ganjaran ora Bu? Sebalen nyebut Allah ganjarannya sepul. Rong balen rong. Ulangi.
haqqun 'alan aqil, haqqun 'alan aqil, haqqun 'alan aqil alla yashtaghila illa bi salas, haqqun 'alal aqili utawi kang hak ing atase wong kang berakal. Wong kang berakal berarti wong sing cerdas. Allah yashtaghila illa bisalasin, kecuali Allah yashtaghila iku apian ta ora nungkuli kecuali kelawan telu pira-pira perkara. Maksudnya apa? Wong sing cerdas iku pasti ngelakoni sing telung macem. Lamun ngelakoni telung macem iku ciri-ciri wong kamasan sing cerdas. Lamun ora gelem ngelakoni sing telung macem berarti lanang goblok. Gampang, Bu. Kira-kira lanang sing hadir ki cerdas apa goblok, Bu? Bu, lanang sing hadir ki cerdas apa goblok? Tapi ngedeleng ulesnya kayak cerdas-cerdas kabeh kan. Amin ya Robbal. Apa tetenger lanang cerdas? Jere versi Nabi Dawud alaihi salam. Ciri-ciri lanang cerdasku telung macem. Sing pertama, tazawudin limaat. Tetenger wong lanang kamasan sing cerdas, gelem gawe sangu kanggo akhirat. Apa sih mang sangu kanggo akhirat? Bu, sangu kanggo akhirat iku apa? Salate sing raj, ngajine sing raj, zikire sing raj, sedekah sing raj. Iku sangu kanggo akhirat. Akhlak sing bagus. Karo tetangga kudu akur, karo mertua kudu akur, ning rabi sing eman, nggih ta nggih? Iku sangu kanggo akhirat. Ning kene analaka wong lanang sing ora eman ning rabi. Bu, analaka wong lanang sing gawe lara bae ning rabi. Endi wonge? Najan orang aku mang ketenger rai nek sejen. Terus apa lanjut, Bu? Bu, ning kamasan ana laki wong lanang sing tukang gawe lara ning rabi. Noko kaken kalung ora, noko kaken gegelang ora, ngegawe kaken umah gedong ora, tapi lamun is marah ning rabi bacote kaya set. Ana talake ning kini. Ora bakal ngaku sedajan ana geuh. Tapi insyaallah ari sing hadirkeun mah lanang soleh-soleh kabeh. Ciri-ciri lanang soleh, siji tanggung jawab ning keluarga, kaping do orelok gawe lara ning anak rab. Terus apa lanjut? Waja'a rajulun ilan nabi. Allah kan Bu, gati teman sih. Ulangi. Waja'a rajulun ilan nabi. وقال يا رسول الله وَجَاءَ رَجُلٌ إِلَى النَّبِيِّ لَنْ تَكَاسَ فَوَوْنْ لَنَنْ مَرِنْ كَنْجَنْ نَبِي صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَمْ وَقَالَ لَنْ مُجَبْ إِكُ رَجُلْ يَا رَسُولَ اللَّهِ وَهَيْ رَسُولَ اللَّهِ. Apa jare si lanang, innani sayyul khuluq tuan, kita iki wong lanang sing jore akhlake. Uri ahla baiti, isun gawe lara ning keluarga, isun gawe lara ning anak rabi, nonjok ning rabi ora, nyelentik ora, nabok ora, ngepak komo. Udi ahla baiti bilisani, isun gawe laraning anak rabi, isun gawe laraning keluarga, bilisani kelawan ucapan isun, kelawan kata-kata isun. Jere kulanan. Apa jawaban kanjang Nabi? Al-mu'zi li ahli baitihi la yakbalullahu uzrahu wala hasratan min hasanati walau somat dahro.
Wong lanang sing gawe lara ning rabi, wong lanang sing gawe lara ning keluarga, senajan karo lisan gawe lara ning mangko, mogah karo tangan karo sikil. Najan karo lisan doang, karo ucapan doang. La yaqballahu uzrahu, Allah tidak akan menerima maafnya. Allah tidak akan menerima kebaikan-kebaikannya. Walau somat dahro, senajan puasane tahunan, komo orang gelem puasa man. Walau antak riqab, senajan memerdekakan hamba sahaya. Wahuwa awwalu man yadkhulun nar, wong lanang sing tukang gawe lara ning anak rabi, orang yang pertama diceburkan ke neraka jahanam tuman. Akur takur bu, setuju taura bu, bapak-bapak setuju ora? Najan ora gemanjing bae. Tapi insya Allah sing hadirkan melanang soleh-soleh kabeh. Amin ya robbal, amin ya robbal, amin ya robbal. Terus apa lanjut bu? Ana neng kene sing ribut bae karo laki, sing jengkel bae neng laki ana. Kenang apa sih bu, wong wadon pada ribut bae karo laki? Orde duit. Kenapa orde duit? Laki ini turu bae bu aji. Emang ana neng kene wulanang sing turu bae? Sing raine bengep-bengep ku ya. Ketengar be raine rada bengep. Ana sing turu bae bu. Lamun ana wong lanang turu bae, wong-wong pada macul, pada dagang, pada ngojek, pada nyawa, pada ngegebut, dheweke memangap bendur kasur jejeli gorengan nggih. Nggih ta nggih? Nggih ta nggih? Bu aji jare wong lanange macul iku pegel. Ngojek iku kengelan. Dagang iku payah, mang dunia memang tempatnya payah, dunia memang tempatnya kengelan. Lamun wong kamasan pengen istirahat mati, nggih nggih. Lamun pengen istirahat mat, selagi masih urip ning dunia, sekabeh kudu siap payah, sekabeh kudu siap kengelan. Kenapa jare Syekh Abdul Qadir Jailani, ad-dunya darut ta'ab, dunia iki tempatnya kengelan. Ad-dunya darul a'mal, dunia tempatnya kita bekerja. Wal akhiratu darur rohah, dan akhirat tempatnya istirahat. Nggih nggih. Wong mukmin, wong kamasan, selagi masih urip pasti payah aja maning tukang ojek, aja maning tukang ngegebut, tukang tandur, senajan tukang nyekel tasbih mang payah kengelan. Sebengi-bengi urut turu. Betul apa betul? Benar apa benar? Tapi kengelane wong kamasan diganjar karo Allah. Maculi diganjar, ngojege diganjar, dagange diganjar. Ngebengkel diganjar, ngoyos diganjar. Nggih ta nggih? Dunia tempat kita kengelan, tapi kengelane diganjar wong mukmin mah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Khairukum man amila li akhiratin, khairukum man amila li akhiratihi wa dunya bagus-bagusnya wong kamasan. Khairukum peng bagus-bagusnya wong kamasan sing premen mang. Apakah wong kamasan sing tahajud rajin, salat rajin, zikir rajin, puasane rajin, berjamaah rajin, barang arep ngeliwet laka berase. Apakah iku sing hebat? Jare Hudzaifah rahimahullah, khairukum peng bagus-bagus sira kabeh wong kamasan. Man amila li akhirati, iku wong kamasan yang bekerja untuk akhiratnya. Salat rajin, ngaji rajin, zikir rajin, ibadah rajin, tahajud rajin, wa dunyahu, dan juga dunianya. Bisa nih macul silahkan macul, bisa nih dagang silahkan dagang, bisa nih ngojek silahkan ngojek, apa baik sing penting hal. Akhirnya sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah, bahagia dunia, bahagia akhirat. Amin ya robbal, amin ya robbal, amin ya robbal. Terus apa lanjut? Bahkan Abu Kilabah rahimahullah berkata,
Idza kana ar-rajulu fi ma'ashihi sa'yan fa huwa afdalu minal jalisi fil masjid. Apabila ana wong kamasan berangkat sing umah ngegawa helm, ngegawa jaket arep ning endi Bu? Apabila ana wong kamasan metu sing umah monggok pacul arep ning endi? Apabila ana wong kamasan metu sing umah ngegawa keranjang gondeng arep ning endi? Tegang kangkung. Ko Bu, lamun ana wong lanang kamasan sing model mengkonon ko jiga jere Abu Kilabah fahuwa afdolu minal jali sifil masjid, iku wong lanang lebih baik daripada yang dodok ning pojok masjid nyekel tasbih la ilaha illallah la ilaha illallah padahal ngelewete ora duwe beras, anaknya pada pengen belanja nangis. Ngetangge Ari konon mah Bu Haji ku ngajarakan materialis, bukan mengajarkan materialis, Mang. Islam mengajarkan umatnya untuk hidup mandiri, berdiri di atas kaki sendiri, makan dari hasil keringat sendiri, tidur di rumah sendiri, jangan pernah jadi benalu bagi orang lain. Betul apa betul? Kenapa? Al-yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan atas lebih baik daripada tangan bawah. Orang yang suka memberi itu lebih baik daripada orang yang selalu meminta-minta mengharap belas kasihan orang lain. Betul apa betul? Lamun menusa uripe selalu pengen digai, pengen digegeli, aja maning karo tetangga, senajan karo keluarga, pasti suwe-suwe mah enak. Iya apa iya? Lama kita selalu ngerepotakan uripe aja maning karo dulur karo wong tua dewek pegel mang sesuai. Betul apa betul? Makanya Islam sangat membenci, tidak mengajarkan umatnya untuk menjadi pemalas. Islam mengajarkan umatnya untuk menjadi orang yang kreatif, siap tengelan demi mencari ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Ngetangge terus apa lanjut selawatan krihin ya Bu ya. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Selawatan apa bisa nih Bu? Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi Asyan ya Rafi Asyan ya Rafi Asyani wa taraji. Bareng Pak, 1, 2, 3 ya Rasul. Gale ora bisa ta Pak? Ya Rasulullah salamun alaik doang. 1, 2, 3 ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi Asyan ya Rafi Asyan ya Rafi Asyan ni wa taraji. Bisa taura lamun salatullah bisa ora Bu? Salatullah bangkit ya. Yo ora apa-apa wis salatullah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Salatullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Tawassalna wa bil hadi wa kulli mujah bi ahli al bad. Ketika maut menjemput kita, jasad diusung dalam keranda. Benar Bu? Apa keranda Bu? Apa itu katil? Peranti apa kurung dedes Bu?
peranti ngegotong wong sing digotong lanang tawadon bu. Bu sing digotong wadon talanang. Sing mati lanang tawadon. Berhubung sing ceramai wadon sing mati lanang be ya. La ilaha il. La ilaha il. Bu, lamun lakine digotong rabine nangis ora? Sing bener. Bu, lakine digotong rabine nangis ora? Kenapa nangis? Sedih Bu Haji, lamun lakine mati malah kasingingoni, jere sapa pugu lakine masih urip ge ora lak ngingoni, wong wadon pada ngingoni dewek bae. Iya apa iya? Bu Haji sedih, lamun lakine mati lah kasinggelati duit, pugu lakine masih urip ge ora lak gelati duit, singgelati duit wong wadon, iya apa iya? Sing dagang kangkung, sing dagang bayam, iya apa iya? Ane sing kerja ning pabrik, sing krunya pisan, sing tukang kerja ning sawah, bu kulit tandur, kulit ngoyos ngejengking, ning tengah sawah tekang ijo, sing liat pada. Iya apa iya? Semono gamang, wong wadon ikhlas rido, ora papa. Senajan bari kengelan ngurusi dapur, bari kengelan ngurusi anak, bari kengelan ngurusi umbahan, ditambah maning kengelan kudu gelati duit ngebantoni laki, wong wadon ikhlas ridho. Betul apa betul bu? Yang penting jangan pernah sakiti hatinya. Betul apa betul? Bener apa bener? Terus apa lanjut? Ana sing laki negawe larabae ndi wonge kaya apa sih ules se? Terus apa lanjut? Bu. Bu. Lamun lakine digotong rabi nangis ora. Tapi lamun rabi sing digotong lakine nyengir ta ora? Berak berak ber. Bakal kawin. Bakal kawin. Lamun payu. Emang Bu Haji ana ya wong lanang sing ora payu? Ah, kemang sampe jejamuren dah sing ora payu-payu. Apa sebabnya? Ora duwe. Ai, mata duitan kabeh berarti wong wadon. Ora duwe. Emang mata duitan ta ibu wong kamasan iki? Lamun ibu wong kamasan mata duitan, berarti sami sareng kula. Apa sebab wong wadon mata duitan? Karena dalam hidup ini apapun tidak akan lancar tanpa do. Tuku beras karo apa bu? Tuku terasi karo apa? Anak sekolah karo apa? Anak mondok karo apa? Hajatan karo apa? Ternyata operasional kehidupan perlu dengan duit. Maka memang wajar lamun wong lanang sebagai kepala rumah tangga wajib kudu gelati duit. Aja ngelimbuk bae. Ana sing ngelimbuk bae lakine kene bu. Buntel, buntel. Jeburak aneh kali parek. Nggih tangge. Yuk kita selawatan malih. Salatullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Gali suaranya wong wadon kabeh sih. Emang laku wong lanang tani kene iki. Coba Bu menang bae sik ya, pengen ngerungu suaranya wong lanang kaya apa wong lanang suaranya. Wong wadon menang. Bapak-bapak kabeh siap, Pak? Salatullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Suaranya ngeblek-blek. Ora enak selas. Ki rongokna wong wadon kemang. Siap Bu? Sing kompak ya. Salatullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Subhanallah, gurih suara wong wadon ma. Alhamdulillah.
Terus apa lanjut? Jadi ciri-ciri lanang cerdas anak piraja ibu maukah? Sing pertama, ciri-ciri lanang cerdas gelem gawe sangu kanggo akhir. Sing kaping do wa mu'natin lima'ash gawe sangu kanggo urip ning dunya. Sangu urip ning dunya ku apa bu? Duit bener. Premen supaya duit-duit. Kudu gelem usah. Sing bisane ngojek, katuran ngojek, bisane macul, silahkan macul, bisane ngebengkel, ngebengkel, bisane dagang-dagang. Bisane ngurut-ngurut, wis apa bae sing penting halal. Nggih ta nggih? Nggih ta nggih? Iku arane wong lanang cerdas. Berarti lamun ana wong kamasan gelem monggok pacul lunga ning sawah arane lanang cer. Lamun ana wong lanang gelem ngojek berarti lanang cer. Lamun ana wong lanang gelem ngebengkel arane lanang cer. Berarti mafhum khalafai lamun ana wong lanang ngojek ora gelem macul ora gelem dagang ora keset pengene mangap dur kasur arane lanang gob. Ana telah kan ikane sing goblok. Lamun orang ngandel mang bukanan kita bedewek bisa ngebuka di kitab ngebuka doang. Sing nomor telu memang ciri-ciri wong lanang cerdas yaiku tolabi ladzatin bihalal, mencari kelezatan keenakan kesenangan dengan cara yang halal. Bu badean wong lanang ngebonceng bonceng wadon, ngebonceng bonceng rangda, ngebonceng rabi uang, halal apa haram? Halal atau haram? Udu ngojek, mau ngojek, mau cokek ngojek, mau ngebonceng rapi uang selingkuhan atau ngebonceng nyirang da. Halal apa haram bu? Haram, berarti lanang goblok gitu. Lamun wong wadon ngebonceng-bonceng rabi keliling jaraning Banten, jaraning Gunung Santri, halal apa haram? Iku berarti lanang cerdas. Nggih ta nggih? Wong lanang ngemek-ngemek randa halal apa haram? Haram. Arane lanang goblok. Lamun wong lanang ngemek-ngemek rabi, ngusap-ngusap rabi, halal apa haram? Halal, Mang. Iku arane lanang cerdas. Nggih ta nggih? Wong lanang senang-senangan joget-jogetan ning hotel karo wadon liyan, halal apa haram? Haram, berarti lanang goblok itu, Mang. Tapi sebaliknya lamun wong lanang kamasan jalan-jalan karo labine lunga ning sawah nyangking rantang ngegawa teko ngopi ning dhuwur galeng mangan gemblong goreng, halal apa haram? Senangnya luar biasa, Mang. Nggih ta nggih? Iku arane lanang cerdas. Silahkan cari kesenangan, silahkan cari kebahagiaan tapi dengan cara yang halal, dengan teman yang halal. Betul apa betul? Wong lanang sing pacar-pacaran halal apa haram? Makanya lamun pengen jadi lanang cerdas segera nikahi orang yang kita cintai. Betul apa betul? Benar apa benar? Mudah-mudahan sing hadiriki lanang cerdas-cerdas kabeh. Lanang pinter-pinter kabeh. Insyaallah jadi lanang surga kabeh. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Salatullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Hidup kita di dunia tidak akan selamanya. Benar tak bu? Emang ngerti di wong kamasan? Inna lillahi wa inna ilaihi ra. Sesungguhnya kita milik Allah, kita semua akan kembali kepada Allah. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti bakal mat. Presiden mati ora. Gubernur isdet ora. Lurah modar ora. Lam lurah modar komo RT.
Makanya pangkat jabatan jangan dibangga-banggakan, harta kekayaan jangan jadikan kesombongan. Semua itu tidak ada harganya di hadapan Allah. Apa yang berharga? Ilmu dan amal sol. Falan tafrah illa biziyadati ilmin wa amalin soleh, fa innahuma rafiqaka yashabanika fil qabari. Jangan pernah kau berbangga kecuali dengan ilmu. Jangan pernah kau kumpulkan kecuali amal soleh. Karena ilmu dan amalmu keduanya yang akan jadi temanmu. Dengan di dalam kubur kau tersungkur, kau terbucur, tiada yang kan menghibur. Gita bu, lamun ibu mati, tetangga ngebaturi ora, laki ngebaturi ora, aja maning laki anak uang anak dewek sing digondol-gondol 9 bulan 10 hari ibu mati, tidak ada satupun anak kita yang menemani dalam kubur. Benar-benar nulis apa sih bakal jadi batur ning jero kubur? Sing pertama ilmu. Semakin banyak kita ngaji, semakin banyak ilmu yang kita dapatkan ning pengajian, semakin banyak teman kita di alam kubur. Alhamdulillah. Yang kedua amal soleh. Semakin banyak sholat kita, semakin banyak zikir kita, semakin banyak baca sholawat kita, semakin banyak sedekah kita, semakin rame ning kuburan ibu. Amin ya robbal. Jadi aja dianggap kuburan itu sepi mang. Sing kuburan itu sepi mah tukang ojek orang salah turun ngaji. Nggih nggih. Tapi lamun wong kamasan salate rajin, ngajine rajin, dikire rajin, sedekah rajin, insyaallah ning kuburane rame akeh bature. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Terus apa lanjut? Zaman bengen, Bu. Ana sing aran Ki Maisarah bin Khunais. Ki Maisarah bin Khunais melaku-melaku ning kuburan. Kemudian uluk salam, assalamualaikum ya ahlul kubur, antum lana salafun wa nahnu lakum khalafun, rahimallahu iyana wa iyakum. Tapi kuburan lah kasing nimbali, lah kasing jawabi. Kemudian Allah mengembalikan salah satu roh ahli kubur, sehingga ahli kubur sini kembalikan rohiku bisa ngomong, bisa ngejawab. Apa ngejawab? Tuba lakum ya ahlad dunya, tuba lakum ya ahlad dunya. Allah kan bu, ulangi. Tuba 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 lakum ya ahlad dunya tuhijjuna kulla syahrin arba'a marran. Tuba lakum ya ahlad dunya. Jerasi mayat, tuba lakum ya ahlad dunya. Aduhai untung temen wong kamasan sing masih urip. Kita mau wis mati, jare ahli kubur. Untung temen wong kamasan sing masih digawe urip per Allah. Setiap bulan 4 balen berangkat haji nih, masya Allah. Kita mah aja maning sebalen. Aja maning arep lungan ning Mekah, arep metu sing kuburan gor bisa. Tapi wong kamasan sing masih digawe umur, digawe urip pare Allah, berangkat haji nih dalam 1 bulan 4 kali. Alhamdulillah.
jerah Maisaroh bin Hunes, wahai ahli kubur, premen kita lunga haji sebulan patang balen, pugu daftar sebalen gepuluhan tahun durung berangkat-berangkat saiki. Bahkan gara-gara COVID-19 lunga haji ge ora sida ditunda. Tapi sira ngomong bahwa kita iki sing masih urip lunga haji ini sebulan patang balen ningin di lunga haji ne. Apa jawab si mayit? Ilal masjidi, yaiku lunganing masjid setiap bulan patang balen patang Jumat kita tekaning masjid iku pada ganjarane kelawan haji yang makbul dan mabrur. Alhamdulillah, amin ya robbal. Terus apa lanjut bu? Mungkin dilanjutakan sereng rakyat kula ya bu ya, uning laki kula. Bu, oning buatan laki kula. Haji Sobari yang paling ganteng. Berjuta-juta ikan di lautan, hanya satu ikan layang-layang. Berjuta-juta pria yang tampan, hanya Haji Sobari yang kusayang. Makan duren enak rasanya, kulitnya berduri seperti buaya, tampangnya keren, banyak duitnya. Itulah Haji Sobari laki saya. Kenang apa sih Bu Haji ngalem-ngalem laki dewek baik? Sebab bukan ngaji malamun orang di alam, orang ngegai duit. Wong wadon orang digadut puyeng dah saya tabu. Ana sing protes Bu Haji ngalem-ngalem laki dewek baik, emangnya Pak Hajiku sebagai suami apakah bertanggung jawab nih keluarga? Alhamdulillah Bu, kang ngaji mah sembarang nikah sampai saiki. Saban subuh lunga balik sore, subuh lunga balik sore, subuh lunga balik sore, subuh lunga balik sore, arep papa emboh orang waru. Tapi sing jelas kula percaya lamun wong lanang wis gelem ngeloyong saking umah, berarti intine usaha mikiri anak rap. Nggih ta nggih? Nggih ta nggih? Apa jere kang ngaji? Wahai istriku yang tercinta, maafkanlah kanda bila kanda selama ini belum bisa mempersembahkan rumah bagaikan istana. Apa jawaban kula? Kang ngaji aja pusing-pusing mikiri kula. Aja pusing-pusing mikiri kula, insyaallah kula mah sebagai istri tidak neko-neko nerima apa ana nih digai mangan karo gesek doyan, digai mangan karo sambel oke, digai mangan karo jengkol hobi ngeta nge. Insyaallah kula nerima apa ana. Apa sebabnya? Dasare azamun nisa ibarakatan aisaruhun namauna, penggede-gede nih keberkahan wong wadon adalah wanita yang menerima apa adanya, tidak banyak tuntutan kepada suami. Insyaallah rumah tangga nih sakinah mawaddah warahmah, rizki nih subur mahmur dan barokah. Amin ya robbal, amin ya robbal, amin ya robbal. Jare kula walau harus tidur beralas jerami. Apa jerami bu? Zaman bengin malah ke kelasa plastik, anak-anak kelasa dami ya bu ya. Walau harus tidur beralas jerami, aku rela asal engkau yang menemani. Iya ta bu? Senajan turu karo kelasa ora papa, sing penting dibaturi karo laki. Daripada turu ning umah gedong tingkat kasure empuk spring bete bagus, tapi laki ora balik-balik. Betul apa betul? Los kono umah rombeng, turun ning kelasa, sing penting lakine setia. Amin ya robbal. Mudah-mudahan kedua mempelai niki rumah tangane sakinah mawaddah warahmah, dan suaminya suami yang setia. Amin ya robbal. Walau harus makan seminggu sekali. Modar tau rabu ya? Ibu-ibu mangane sedina pirang balen? Mangane sedina pirang balen? Bu, jere kanjang Nabi mangan sedina rong balen iku boros. Mangan sedina rong balen iku boros. Premen lamu dibalik mangane rong dina sebalen, pelit. Sedina rong balen boros, rong dina sebalen pelit. Sing kudune premen, sedina sebal, ambil tengah-tengahnya. Sedina sebalen sesuai dengan ajaran kanjang Nabi. Kanjang Nabi, idza taghadda lam yata'asya, wa idza ta'asya lam yataghadda. Kanjang Nabi, apabila subuh muluk, begini orang mangan. Apabila begini mangan, subuh orang memuluk. Beda karo wong kamasan, subuh muluk, dohor mangan, sore ngwadang. Begini, mangan maning bae. Durung ngebaso nih, durung mie ayam nih, durung segala. Ada masalah pantas buat tangan, oh gede-gede. Insyaallah wong sing akeh bebadok, akeh penyakit. Nggih tangge, di samping kantongnya gelis kosong.
Tapi lamun kita hidupnya hemat seperti Rasulullah, insya Allah bakal sugih kabeh. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.